Setelah sekian lama enggak bikin, ternyata aku enggak lupa resepnya. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Neng pekarangan omahku ki akeh banget wit kambil, nek ora salah enek 5 wit kambil. Lek iki ki kambilku wis ana sing tuwa, enek sak janjang, arep tak pek kabeh. Wis ora sandadak ngenteni bojo, amek dhewe we pinter, wis ora jaman wanita manja. Ngojo banget, kambil gading iki ora ono ning tak dol, arep tak nggo masak dhewe. Menurut aku, kambil gading ki santene kental banget, makane aku ki eman nek iki ki didol. Padahal rego kambil ki larang banget. Ya daripada tak dol, mending tak nggo masak dhewe. Nah kan, sak janjang kambil dadi setengah bagor gede, lumayan kan. Bagore kuwi mau men digawa munggah bojoku wae, aku mung jimuk siji. Ini kan abot, aku ra kuat nggawa. Jadi rencanane aku ki meh gawe pukis, makane aku mau amek kambil. Lek iki ujug-ujug aku ya wis marut kambil, wis tak santene kental banget ben rasane iki yo gurih. Ku mau kan yo wis nglarutne vermipan nganggo banyu sing anget. Tujuane kan ben reti vermipane kuwi isih apik apa ora, isih mengembang apa ora. Terus aku nganggone tepung terigu kurang luwih setengah kilo. Gulane 6 sendok, telure siji wae. Terus diaduk-aduk, gek ditambahi santen boko-boko. Diaduk terus, aja ngasih anak adonan sing isih menggumpal. Lah nek wis adonane ora nek sing menggumpal, terus vermipane mau dicampurne. Aku mau ya wis ana nyairke margarin, lanjut wae tak cemplungne, gek diaduk-aduk, ditutup ben ngasih mengembang. Lah nek wis mengembang, gek disiapne cetakane. Wis suwe banget aku ki ora gawe kue pukis, nek kur setahun we punjul. Lah iki alate mau ki wis tak kumbah dhisik. Ora lali mau ki wis tak olesi margarin ben ora kelet. Terus tak dokoni topping meses, mergane kan aku isih duwe sisa meses. Panggangan pertama elek banget hasilnya, mergane kan cetakane iki koyoke kurang margarin, dadi niki angel banget meh tak angkat. Hasilnya iki dadi peok-peok. Terus cetakan kedua cantik dong. Iki mau ki tak olesi margarine sing bener-bener akeh ben ora lengket. Lah iki adonan tepung setengah kilo, dadine akeh banget kan. Lebih hemat, maeme ya lebih puas. Pokok men nek lagi ora mager, ora metu-metu saka pawon aku ki. Sebagai menantu yang baik hati dan tidak sombong, iki meh tak terke yang mertuaku.